Yakso Kulawari Sedeng Narendra Yakso Lelaku Kamal Maling Engkang Ong Tetiong Kulawutro Mas Patik Rojo Dewaku. Kok kaya krungu suarane gentong leleng. Oh, kowe Petro, anakku tak prateki kowe. Apa kowe kok ngeblang? Aduh mati aku. Ya kok ora gendruwo opo? Sujune aku ora semaput. Pedro. Eh, sapa iki? Kak ro jenengku. Pedro, aku bapakmu Gandarwa Raja Swala. Tangiyo aku ki bapakmu kang ngukir jiwa ragamu. Eh, bapak. Pak. Ngerti kula katur nggih, Pak. Iya. Bapak. Lungguh sauntara nggih. Bapak. Iya. Piring pinten taun nggih, Pak? Mboten panggih. Ya sawetara taun lah nggih. Bapak, bapak. Ya kok sakit merpeki kula niku? Apa ora kelingan tuk nalika kowe ngupati bapa tak paringi gento keleleng. Nggih. Kula menika gadah pusaka gento kyal keleleng peparing jangan dika Rama Gandarwa Raja Swala. Kuyento muni pun bapa kang mrepeki marang kowe. Sabiyantu apa kang dadi bot repotmu? Wong ngaten to. Iya. Eleh, Bapak. Nih, Bapak. Jabang dayi. Bapak iki seprono seprene iki ora mundak bagus malah mundak elek. Bapak kuwi wong manis ngono aku ya ora nemen-nemen. Lah kaya ngono lho. Mula kang saka iku aku ngerti apa kang dadi repotmu. Nggih, lo nyuwun tulung lak ngaten. Kowe diuber-uber Prabu Baladewa kang ngakar negolo. Nggih. Tampanono. Nun. Tampanono. Lah lek kula mudar. Ora. Nah, saestu ta. Ora bakal mati. Aleh, Bapak. Nggih. Ning kowe tak salini salaga. Nun. Kowe aja wujud kantong bolong petruk. Ya wujud kula napa? Wening napa candriyamu kowe tak salini wujud. Salin wujud pun kowe wis salin wujud tenan. Oh iya. Mesti ndak bagus aku. Tenan aku lek wis mundak bagus ngene karep nglencer nang Papua. Nglencer numpak kereta gantung. Aku arep numpak kereta gantung bayar 20.000 bengok sarosane. Oe ngono. Tenan. Roh kancaku nang ngisor tak celuk. Halo, halo ngono aku. Aku rak mundak bagus iki. Kowe wujud kaya dene bapak. Nun. Kowe wujud kaya dene bapak. Lho. Dadi kula niki mboten mundak bagus to? Ora. Lho.
Lah aku malah bubrah ngene. Tak ngilu ning blumbang. Astagfirullahalazim. Iya. Lah kok rai ku ra karu-karuan, wis tampa nono nenggolo. Kowe wis tak paringi kasekten. Kowe kuat nampani nenggolo tak tinggal sauntara. Wujud kuis kaya ngene. Ya ora dadi apa salin saloga wujud buta. Kamangka aku diparingi kasekten kuat nampani senjata nenggala. Oh, Baladewa, Baladewa, endi nenggalamu tak tampanane? Iki aku Ditya Kala. Mudhar. Nek ora diparingi jeneng karo bapak mau. Iya. Kek sapa jenengku, Mang? Heh. Bapak iki piye ne? Meling ora komplit tinggal ngalih. Sapa jenengku iki? Wet, la iki. Heh. Wawu tae. Tak jenenge Ditya Kala Kasan Sumarno. Prabu Baladewa. Talingana iki Ditya Kala Kasan Sumarno. Kok wagu ya? Sopo isbiyane? Aku iki buta saka tanah. Lah tenan. Omahe ora roh. Wah, buta pasar Senen ngene piye ya? Aku buta saka pasar Senen. Jenengku Ditya Kala Sumarno. Oh, Baladewa. Hey. Hey, buta saka ngendi? Kere lali ranggereng butane. Piye dadi buta lali ranggereng? Kowe buta sapa? Jenengmu sapa? Ditya Kala Kasan Sumarno. Omahmu di pasar Senen, lin-lin. Ningana Bolo Petro. Ora Bolo Petro, kowe kang nutupi kantong, Bolo Petro tonjok nenggolo. Aku nang olange. Aku ngangkem. Enggo yo angkuh nang iki. Meneke angkengku. Nenggolo mlebu ning cangkem tak sedot-sedot. Kaya asin-asin piye. Wah. Jebul pancen bener aku duweni kasekten. Baladewa, nyata kowe pancen kelakon namani senjata nenggala marang aku. Oh, tak untal nenggalamu.